Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Husanila jamaah majelis taklim. Nafa'allahu bi'ulumihim barakallahu sahalallahu rizqallahu salamatallahi min kulli afat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Adul kiram, para alim, para kiai, para ustadz ustadzah ingkang dipun rahmatine Allah Subhanahu wa taala lan ingkang kita dereki fatwahipun, para jamaah majelis taklim ingkang dipun rahmatine Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo kita nambahi muji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten kita tasihipun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala sarana niat ingkang ikhlas tulus melangkahkan kaki kita saking dalem ngantos ten rumahipun Allah masjid menika. Keranten menika monggo nikmat niki kita syukuri sarana maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nomor kali sholawat salam tansah kita aturaken dumateng kersanipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kita ngathah-ngathahaken maos sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten sinten tiyang ingkang ngathah-ngathahaken maos sholawat dumateng Kanjeng Nabi, insyaallah badhe dipun paringi syafaat ini Allah Subhanahu wa taala mulai wiwit wonten alam donya ngantos benjing wonten alam akhirat. Luwih-luwih wonten inggih menika ora-ora mahsyar ingkang sedaya menungso mulai Nabi Adam alaihissalam ngantos menungso ingkang terakhir ngalami kiamat menika badhe dikempalaken ten ora-ora mahsyar sedaya ngumpul wonten mriku lan boten enten ingkang saged nulungi kecuali inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah tiyang ingkang ngathah-ngathahaken maos sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten keadaan ten ora-ora mahsyar wonten menika benjing badhe dipun paringi pitulungan dening Allah Subhanahu wa taala melalui syafaatipun Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya ingkang hadir menika betul-betul benjing wonten dinten kiamat mendapatkan syafaatul ummah saking Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kaping 3 matur suwun sanget dumateng pembawa acara ingkang maringi wekdal dumateng kula sak perlu inggih menika nderek-nderek panjenengan sedaya inggih menika ngurip-ngurip ajaran agami Islam. Majelis ilmu kados mekaten menika merupakan kewajiban kita sedaya sak perlu inggih menika damel ningkataken keimanan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala, sak perlu damel inggih menika nambahi rasa cinta kita dumateng Allah Subhanahu wa taala.
Keranten menika tiyang ingkang purun melampah menuju ten majelis ilmu kados menika, mulai saking dalem ngantos tempat majelis ilmu niku pun dinilai ibadah. Dinilai ibadah. Luwih-luwih wonten masjid tempat ingkang mulya rumahipun Allah Subhanahu wa taala menika. Sinten tiyang ingkang melangkahkan kaki dari rumah menuju ke masjid untuk sholat berjamaah atau untuk mencari ilmu, mongko niku padha karo menuju nggih menika jalan surga. Setiap langkah dipun nilai ibadah. Dados satu langkah kaki kanan melangkah niku diparingi pahala dening Allah Subhanahu wa taala, kaki kiri melangkah menghapus dosa. Kaki kanan melangkah pahala, kaki kiri melangkah menghapus dosa. Keranten niku lek kita ngertos mekaten niku nuju ten masjid utawi ten majelis ilmu niku pilih sing cidhek napa pilih sing adoh? Sing cidhek napa sing adoh? Sing cidhek nggih pahalane titik. Sing adoh pahalane kathah. Nggih. Niku padha-padha salate piyambak kalian jamaah beda. Nggih. Padha-padha medal saking griya menuju tempat ibadah niku jauh dekatipun menika menentukan nilai pahala. Wau maghrib kula lewat wonten pertelon kidul niku wonten ibu-ibu kalih. Nggih. Ibu-ibu kalih melampah saking etan ngilen. Ingkang sepindah, ingkang setunggal menggok mriki nganan, ingkang setunggal menggok ngiwa ngidul ten langgar. Padha-padha niate salat jamaah. Sing menggok mriki nggih bener, sing menggok nika nggih bener. Nanging beda, nilaine beda. Nggih. Kecuali lek sing ibu ten jamaah ten langgar wau terus mantun jamaah mriki. Beda. Nggih. Keranten niku niki merupakan gambaran para jamaah bahwa hidup di dunia ini hanya sebentar, sementara yang menentukan Allah sendiri, kita semuanya manusia tidak ada yang tahu. Dan hidup dunia ini merupakan pilihan. Kita memilih senang di dunia saja, nanti di akhirat sengsara, atau milih di dunia ya tidak terlalu susah, tidak terlalu sedih, nanti di akhirat mendapatkan satu kebahagiaan. Niki pilihan. Pilihan. Keranten itu wonten ibarat ten donya niku nggih. Gambaranipun enten tiyang ingkang nandur menanam nggih. Menawi kita nandur suket pinten-pinten panene napa, Pak? Bu, kita nandur suket panene jagung napa pari? Nggih suket ya. Nanging lek kita nanam jagung pinten-pinten panene napa, Bu? Panen napa, Pak? Lek nandur jagung. Nandur jagung sukete wonten napa mboten? Wonten nah. Wonten nggih. Sinten tiyang ingkang nandur suket badhe panen suket. Nanging menawi tiyang nandur jagung utawa nandur pari badhe panen jagung, badhe panen pari plus panen suket nggih ya. Lan niku lek kita nanam pari ten sabin ngoten niku kan mestine sukete pengganggu niku dibersihi, dipatun nggih supaya
taneman kita pantun niku saged urip, saged tumbuh subur. Keimanan kita nggih ngoten para jamaah. Dados iman ingkang wonten manah kita piyambak-piyambak niki kadang-kadang niku tambah, kadang-kadang kurang. Menawi kita rumat ibaratnya enten tanduran pari wa sukete dipun bersih, dipatun, terus dimes, dipupuk, nggih mongko tanaman kita pantun utawa jagung niku badhe tumbuh subur. Nggih. Ibarate ngoten. Keimanan kita sedaya wonten manah kita piyambak-piyambak niki nggih ngoten. Lek kita sregep ngaos, sregep mirengaken pengaosan, sregep ngaji, sregep maca niku ibarate tanduran wau nggih ngerabuk ngemes supados saged tumbuh subur. Lalek tanduran mboten dipun rawat, mboten dipun pupuk, mboten dipun urusi, maka tanduran niku nggih badhe pejah ya. Mboten panen. Nanten niku gambaran sinten tiyang ingkang mengutamakan amal akhirat keranten wonten donya mongko akhirat dapat, donya nggih dapat. Kados gambaran nandur pantun wau, nandur jagung wau. Sapa sing nandur jagung, sapa sing nandur pari, mongko lek dirumat sing temenan bakal panen jagung, bakal panen pari lan suket niku melok. Gambaranipun lek tanduran sing bermanfaat kados jagung, kados pari niku kehidupan akhirat. Suket niku gambaranipun kehidupan wonten alam donya. Tiyang ingkang boten beriman utawi tiyang musyrik utawi tiyang kafir niku milih kehidupan dunia yang hanya sementara niki, milih nandur suket. Nanging tiyang ingkang beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala, percaya dumateng Allah Subhanahu wa taala, percaya dumateng dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku milih nandur pari utawa nandur jagung. Sinten tiyang ingkang mengutamakan amal tanduran akhirat, maka dunia pasti akan ikut. Kosok wangsuli tiyang sing boten beriman, boten percados dumateng Allah Subhanahu wa taala, boten percados kalian kehidupan akhirat, disangkanya dunia ini segala-galanya, nggih. Milih kehidupan dunia, mongko ibarate nggih nandur suket kala wau, namung asal suket. Bunda malih kula wangsuli sinten tiyang ingkang mengejar amal akhirat, amal abadi, maka kedua-duanya akan dapat, akhirat dapat, dunia dapat. Siapa yang ngejar dunia, maka dunia dapat, tapi akhirat tidak dapat. Ibaratnya sedangkan nilai dunia niku namung satu. Nilai akhirat niku 99. Sinten tiyang ingkang mementingkan amalan 99 mengejar yang nilai kata akhirat, maka mendapatkan 100. Lan sinten tiyang namung mengutamakan dunia, ibaratnya mengejar nilai yang satu, maka hanya mendapat nilai 1. Sing 99 lewat. Dunia dapat, akhirat lewat. Ini tergolong tiyang ingkang rugi. Nanging sing penting nih akhirat dapat 100. 99 dapat, 1
dapat 100 nilai sempurna. Nikilah para jamaah pentingipun inggih menika kita belajar, kita ngaji, kita ngaos mekaten menika sak perlu inggih menika damel memupuk keimanan kita supados kita betul-betul nggadahi rasa cinta dumateng Allah Subhanahu wa taala, nggadahi rasa cinta dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menguatkan keimanan kita, menguatkan keyakinan kita bahwa hidup di dunia itu merupakan tanduran untuk kehidupan akhirat yang abadi nanti. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan kekuatan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, saged melaksanakan ngisi kehidupan nika sisa-sisa umur kita nika sarana ngejar amal akhirat. Amin Allahumma amin. Para jamaah ingkang kawula hormati, dalam kesempatan menika monggo kita sekedhik inggih menika mempelajari firmanipun Allah Subhanahu wa taala wonten Al-Qur'anul Karim, wonten surat Al-Kahfi ayat 3 Allah Subhanahu wa taala dawuh, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innal ladzina amanu wa amilus solihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Sesungguhnya mereka yang beriman dan beramal soleh, tentulah kami tidak akan menyia-nyiakan pahala orang-orang yang mengerjakan amal soleh dengan sebaik-baiknya. Adunya tu majratun ala akhirah. Dunia niku ladang amal akhirat. Dawuh Allah Subhanahu wa taala menika bilih tiyang ingkang saestu-estu beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala, tiyang ingkang saestu-estu percados dumateng Allah Subhanahu wa taala, lan purun beramal soleh, melaksanakan perintah-perintahipun Allah, meninggalkan larangan-laranganipun Allah, mongko saestu benjing wonten dinten kiamat badhe dipun paringi balesan dening Allah Subhanahu wa taala arupi pahala, nggih, arupi ganjaran ingkang sesuai kalian dilaksanakan waktu gesangipun wonten alam donya. Sinten ingkang beramal sae nggih badhe angsal ganjaran sae, sinten sing amal mboten sae nggih badhe piwales mboten sae. Para jamaah ingkang kawula hormati, tiyang ingkang beriman niku istimewa. Istimewa. Lek dipun paringi nikmat dening Allah Subhanahu wa taala niku ngatah-ngatahaken bersyukur, matur suwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Diparingi sehat, alhamdulillah. Dipun paringi seger kewarasan, alhamdulillah. Dipun paringi panen, alhamdulillah. Pokoknya tiang sing beriman niku selalu hidupipun sae. Lek dipun paringi kesaenan bersyukur, eling dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang maringi nikmat, ingkang maringi rahmat, nggih. Nanging menawi dipun uji, dipun coba sarana mboten sae kesaenan, musibah,
umpaminipun sakit, mongko tiyang beriman iku bersabar. Nikilah nggih keutamaanipun tiyang beriman, keutamaanipun tiyang ingkang percaya dumateng Allah Subhanahu wa taala niku kathah syukure lan kathah sabare. Dipun paringi manah ingkang jembar, ingkang bungah, alhamdulillah bersyukur. Diparingi kelapangan rezeki, alhamdulillah. Diparingi sehat, alhamdulillah. Diparingi sakit, bersabar. Diparingi gagal panen, bersabar. Iku tiyang ingkang beriman. Keranten ikulah tiyang ingkang beriman iku istimewa. Nggih. Kathah syukure, kathah sabare. Kados sakmenika. Nggih. Dalam keadaan pandemi ngeten niki memang nggih lek menawi kita beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala, kita husnudzon, nggadahi manah prasangka ingkang sae dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih Allah nurunaken musibah, Allah nurunaken arupi penyakit Covid corona ngeten niki sejatosipun nggadahi tujuan supaya tiyang sing lali dumateng Allah niku saged eling. Sing eling saged sabar nambahi syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kondisi ngeten niki merupakan ujian, cobaan bagi orang-orang yang beriman. Peringatan bagi orang-orang yang lupa, lali lek bakale besok iku wangsul dumateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten niku Allah maringi cobaan arupi penyakit kados mekaten menika. Keranten niku kita sebagai tiyang ingkang percaya dumateng Allah Subhanahu wa taala kedah nggadahi keyakinan bahwa Allah menurunkan musibah itu, di balik musibah itu, di balik penyakit itu pasti Allah nggadahi rencana ingkang sae. Keranten niku kita berbaik sangka dumateng Allah Subhanahu wa taala, kita ambil hikmahipun bahwa musibah itu merupakan cobaan bagi orang yang beriman, peringatan bagi orang yang lupa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten niku para jamaah menyikapi musibah kados mekaten menika kita kedah saestu-estu ngatah-ngatahaken zikir, ngatah-ngatahaken eling dumateng Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang maha kuwasa. Menawi kita dipun paringi sakit, dos pundi kita seharusnya bertindak. Imam Al-Ghazali dawuh bilih menawi kita dipun paringi sakit dening Allah Subhanahu wa taala, kita kedah mengambil hikmah bahwa itulah kehidupan di dunia, silih berganti. Silih berganti. Ada sehat, ada sakit. Ada siang, ada malam dan seterusnya. Keranten niku menawi kita dipun uji dening Allah, dipun paringi musibah sakit, niki tirose petunjukipun Imam Al-Ghazali sepindah menawi kita sakit, kita sepindah kedah
emut bahwa di dalam hidup ini pasti akan berakhir dengan kematian. Para jamaah ingkang kula hormati, akhir-akhir niki Allah Subhanahu wa taala mundhut hambanipun ingkang saleh salihah rupine para kiai, para bunyai kathah ingkang sampun dipun pundhut dening Allah kengken wangsul dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki merupakan musibah. Nggih. Sebab kalau dunia ini ditinggalkan orang-orang soleh, orang-orang alim, maka pertanda dunia itu akan dilanda bencana. Nanti kula menawi dipun tilar, dipun napa niku kita dipun tinggalaken setunggal ulama niku kita kedah prihatin bahwa itu dunia akan semakin suram. Lah niki tiyang sing soleh-soleh, solihat pun kuatas itu pun pendet ini Allah Subhanahu wa taala dipun kengken wangsul. Niki merupakan musibah besar bagi dunia khususipun ing masalah akhlak manusia. Dados dirasa Imam Ghazali menawi kita dipun paringi musibah sakit niki kita kedah ngatah-ngatahaken eling mengingat bahwa hidup ini pasti berakhir, yaitu melalui kematian. Mboten enten tiyang ingkang terus padahal sakit biasa ini sakit niku tasih dipun paring sakit kemudian sembuh dening Allah Subhanahu wa taala, wonten sakit terus pejah. Keranten niku menawi kita dipun paringi musibah sakit niki kita kedah ngatah-ngatahaken bilih hidup niki pasti berakhir. Tirose Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiyang ingkang pinter, tiyang ingkang bijaksana niku boten tiyang ingkang pendidikanipun dhuwur. SD, SMP, SMA, S1, S2, S3, S teler nggih. Sanes niku. Nanging diraja Kanjeng Nabi wong sing pinter, wong sing bijaksana iku wong sing selalu eling mati. Lek eling bakale urip iki bakale mati, mongko tiyang niku menyibukkan pados sangune mati. Dados lek kita nyambut damel ten bendungan pados iwak niku damel sangune mati nang sangune urip. Sangune urip. Kita ten sabit nandur pari, nandur telo, nandur jagung niku damel sangune urip. Kita ten kebon nggih nandur kopi, nandur duren, nandur gedang iku damel sangune gesang tentunya niki. Nanging tiyang ingkang pinter, tiyang ingkang napa niku bijaksana mboten namung niku. Lek nandur jagung, nandur mari gawe sangune urip terus mboten namung temiku nanging terus diniati damel ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lek ten saben niku tanduran dunia, nanging akhirat nggih ten masjid niki. Nggih, ten masjid niki. Niki tanduran akhirat. Tiyang ingkang bijaksana niku di samping ngatah-ngatahaken berusaha untuk cari bekal hidup di dunia juga memperbanyak ngumpulne nggih sangu kehidupan akhirat ingkang abadi. Ya menika menyibukkan diri pados sangune mati, ngumpulne sangune mati. Sangune mati nggih ngoten iki. Ten masjid, ten pengaosan,
nggih, amal kesaenan niku sangune mati. Niku tiyang ingkang tirose Kanjeng Nabi, tiyang ingkang pinter, tiyang ingkang bijak sana. Pun niku pindah tirose Imam Al-Ghazali dados menawi kita dipun paringi sakit ingkang sikap kita pertama kita memperbanyak bahwa kita ini pasti akan mengalami kematian. Ingkang nomor kali ngatah-ngatahaken bertaubat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku terjaga dari dosa, bersih, suci, mboten nggadahi dosa. Nanging beliau setiap hari minimal bertaubat nyuwun pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala 70 sampai 100 kali. Oke, king napa pun gadah dosa kok tasik nyuwun pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala beristighfar ben dinten minimal 70 sampai 100 kali. Niku merupakan contoh dumateng kita sedaya lek Kanjeng Nabi mawon sing mboten nggadah dosa niku selalu beristighfar minimal setiap hari 70 sampai 100 kali. Lah kita umate sing kathah dosa, sing kathah kesalahan iki nggih mestine harus beristighfar setiap hari niku berlipat-lipat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lek Kanjeng Nabi sing mboten nggadhahi dosa niku nyuwun pangapura dumateng Allah sak ben dinten pen 100. Lah kita menungso umatipun ingkang kathah dosa lan kathah kesalahan iki nggih paling mboten nggih pen 1000. Nggih, ngoten nggih. Kanjeng Nabi pen 100, awake dhewe niki pen 1000, ngoten Bu. Nggih. Minimal niku. Carane dos pundi? Nggih saged sekaligus sekali duduk astagfirullahaladzim men 1000. Lek mboten dicicil. Mantun salat subuh 200, salat zuhur 200, salat asar 200, salat maghrib 200, salat isya 200. Pun jumlahe pinten? 1000. Ditambah lek sempat dalu salat tahajud istighfar pen 1000. Niku lek saged minimal. Minimal. Kanten napa? Wong Kanjeng Nabi mawon sing maksum mboten nggadah dosa, kanten terjaga dening Allah Subhanahu wa taala setiap saat masih beristighfar setiap hari 100 kali. Itu umate nggih kedah langkung kathah. Beliau sudah dijamin masuk surga pertama kali, bahwa nanti belum ada orang yang masuk surga sebelum Nabi Muhammad SAW itu masuk surga. Niku beliau setiap malam masih bangun malam untuk sholat tahajud. Dirose putrinipun Siti Aisyah radhiyallahu anha, duh Kanjeng Nabi, duh Rasul, kenging napa panjenengan niku pun dijamin masuk surga mboten nggadahi dosa, kok saben dalu sik sregep salat tahajud, bahkan sampai sukune niku abuh bengkak saking suwene lek lungguh. Dirase Kanjeng Nabi, putriku, apa gak seneng lek aku iku bersyukur. Aku ditakdirkan jadi Allah dari utusan terakhir, dijaga dari dosa, dijamin masuk surga yang pertama kali, maka saya harus bersyukur dengan itu semuanya dengan memperbanyak
ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bilih benjing wonten akhirat niku pintu surga niku dereng terbuka lek dereng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mlebet. Lek pun Rasulullah mlebet niku pintu terbuka sedaya umate pengikuti sing nderek Rasulullah niku nderek mlebet. Lek pun sedaya mlebet maka pintu niku badhe nutup. Atas nikulah keistimewaanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salanjutipun para jamaah dirasa Kanjeng Nabi menawi kita dipun paringi sakit selain memperbanyak mengingat mati, memperbanyak beristighfar, bertaubat, ingkang nomor 3 memperbanyak memuji dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tidak berhenti-henti memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Dados diparingi sakit, alhamdulillah malah sing kata. Alhamdulillah, alhamdulillah, ngoten nah. Nggih, nggih Bu. Nggih. Alhamdulillah tasik dipun elingaken dening Allah dipun paringi sakit. Berarti niku tandane Gusti Allah niku sik sayang dumateng kita. Tandane Gusti Allah sik mencintai kita. Tanten niku kita kedah alhamdulillah bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dipun paringi sakit, berarti tasik dielingne. Keranten napa? Sak suwe-suwene sakit lak tasik suwe sehat ya. Nggih, sehati. Lan niku lek dipun paringi sakit kedah memuji Allah, mboten angsal grundel, mboten angsal menggrutu. Nggih, kedah ngadah-ngadahaken bersyukur memuji Allah Subhanahu wa taala. Latihane nggih niku lek mantun salat alhamdulillah, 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 subhanallah, subhanallah 33. Niku diterusaken menawi kita dipun paringi saking Allah malah dipun perbanyak, ditingkataken inggih menika anggene memuji dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun dirasa Imam Ghazali menawi kita dipun paringi sakit, kita kedah menampakkan bahwa diri kita ini menungso niku umat ingkang lemah. Nggih. Umat ingkang boten berdaya. Butuhaken inggih menika pertolonganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kita niki mboten saged napa-napa lek mboten dipun tolong dening Allah Subhanahu wa taala. Keranten niku alhamdulillah. Kita mboten saged ngomong lek mboten dipun paringi rahmat nikmat Allah ngomong. Kita mboten saged melampah lek mboten dipun paringi kekuatan dening Allah Subhanahu wa taala. Keranten iki kita nyadari bahwa kita menungso niki sebagai pribadi ingkang mboten saged berbuat napa-napa. Makhluk ingkang lemah. Keranten niku mbutuhaken pertolonganipun Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kula ibadah lan hanya kepadamu ya Allah kula nyuwun pertolongan. Nikilah sikap ingkang terpuji menawi kita dipun paringi sakitin Allah, kita kedah merasa kita niki tiyang atau umat ingkang lemah. Mboten saged berbuat napa-napa menawi mboten dipun tulung dening Allah Subhanahu wa taala. Kita butuhaken Allah Subhanahu wa taala. Nanti Allah maringi cobaan sakit. Lek dipun paringi sakit terus sadar oh iya jen aku gak mampu, tapi alhamdulillah sak suwe-suwene lara sik suwe sehat. Sehat niku nggih
pertolonganipun Allah, nikmatipun Allah. Alhamdulillah musim corona kita dipun paringi selamat dening Allah. Alhamdulillah. Lek sampai dipun ampiri corona, nggih nyuwun pitulungan kekuatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten niku niki kita kedah bijaksana. Dados mboten angsal corona niku mboten asal kita remehaken nggih. Nanging nggih kita mboten asal sembrono nanging tetep nggih masalah aturan kesehatan niku kita ikuti nanging sing langkung kuat malih kita nyuwun perlindungan lan pertolongan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niki akhlak utawi pribadi nalika dipun paringi sakit dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun menawi dipun paringi sakit niki nggih ikhtiar. Nggih berobat. Pun sampai sakit ala wis ditakdir Gusti Allah lara golek wayahe waras lah warasa. Mboten asal nggih ikhtiar nggih ten dokter pados obat minum obat. Sing saged marasaken niku Gusti Allah. Dokter namung lantaran wasilah mawon. Obat nggih lantaran wasilah. Terus menawi kita dipun paringi sakit mboten angsal hanya mengandalkan napa niku pertolongan saking Allah tapi ikhtiaripun nggih kedah dipun laksanakan ten dokter pados obat terus minum obat sesuai kalian petunjuk nggih. Napa malih sakniki penyakit niku suasana corona ngeten niki penyakit ingkang ringan rasane malah dados abot. Flu riyen saderengipun corona niku rasane mboten kados lara kabeh kados sakniki nanging lek musim corona niki flu nggih niku rasane niku mboten napa niku sakite bertambah. Lah lek niki kita mboten ten dokter mestine seminggu wis waras nggih malih iso tak saulan. Kata sing penyakit flu niki nggih mboten purun ten dokter namun minum obat saking apotek, saking warung nggih iso saulan. Nanging menawi kita ten dokter insyaallah nggih seminggu pun sehat malih keranten napa obate langkung napa niku sae diparingi vitamin dan lain sebagainya. Akan bersyukur nggih niku wau lek pas sehat iku nggih bersyukur pamane Mas napa niku alhamdulillah pen 100 lek pun sakit pun inggih menika menawi kita diparingi musibah sakit dening Allah perbuatan ingkang kedah kita laksanakan mugi napa ingkang kula sampaiaken sekedhik niki wonten manfaatipun dumateng kita sedaya beto barokah dalam kehidupan kita di dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wonten kirang langkungipun nyuwun ageng pangasami kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna yanfa'una. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa umuran tawilan wa lisanan shadiqan wa qalban khashi'an wa rizqan wasi'an halalan thayyiban katsiran barakan ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.